Monggo. Gareng, samping gunung kula kintunaken dhateng beliau AKBP Ahmad Ray Aprio menika beliau saking Palembang ning seneng karo wayang kulit. Oh nggih, matur nuwun, Mbak. Aduh. Nggih. Yo, samping gunung jengleng nggih. Gentari karo Mbak Ayu. Monggo. Sing nyuwara gentari sik Mas Gareng sing jengleng. Ayo. Aku sinden metekol ki kon jengleng. Oh, sinden metekol piye to? Kene jengleng aku. Oh, malah serbaguna. Aja ngenyek karo Ora lho. Ora apa-apa lah, ora masalah. Nggo tombo kecut tok. Ora jare prawan dene ngodur temen ya. Apane? Ono jare prawan jenengan lah ya. Lah kok ngodur? Niku kupinge sing prawan. Oh kupinge. Kupinge. Yo ora lah, yo diatur sik. Yo buka celuk, monggo. Ya kan. Nano. Saben bengi. Iya tuh. Suaramu jebule yo apik. Aja banter-banter gelut apa piye? Ah. Rene. Ora. Oh. Bareng nesu metu jalune. Jago apa Kok jalune kok pitik apa piye? Ya apa sindene gendro ayo. Kan neno. Siap-siap ya. Ya. Nyawa. Alas, yo. Ayo. Blek dong, yo. Sik. Nyapa? Lah padha to. Kok padha piye ta? Aja ngomong padha. Lah kok depe aku ah. Lah duwe piye terusan duwe piye? Lah pas nah ya ora. Nyapa? Kingko shopping shoot iki. Ayo. Pingsut ka. Iya. Awas. Yo. Lah, Oh wis sinden tegas. nyatane yo doyan ngono ning. Ayo ngado omah iki apa none pangan kowe. Oh wis sinden keamanan nek ndi gawa kenut tak ayo. Yo, ayo ganti. Endi ayo nek ndi? Nano. Yen memacan hamung karo janur kuning. Kok mboten nenten suwantene, Pak? Godhong kates iso gawe legol. Ah. Lah kok ki ngendangi wong tua kok ya ora dikedhang. Coba gentari. Ayo. Nano. Ayo. As. Hop. Ayo. Digleng kok malah ngopo? Masalahe botoke kok. Lho lah Ayo. ya ben lho meneh. ben ya. Aja dikono to. Aku tak golek dhewe. Iya. Hop. Nih rasane. Penak lah kok kono mau ora kena asli pancen tokmu ki karo aku. Gak ditimbang ning posyandu. Masane balita kok piye? Ayo. Ayo. Bledeh kabeh ngene iki. Kowe bledah, aku cedera. Ayo yuk. Neno. Pa
Jenengan mboten enten swantene blas to Pak De? Jenengan normal napa coba mboten? mumbul ngadep Gentari. Ayo. Mumpul aku wae. Hop. Wah. Iso. Dadi sing kaya ngene iki mbok serahke aku. Lah ngapa? Ono lentekno dhewe. Terus nesu, terus Barang nesu. iki sing kaya ngene aku ora dijenggreng, ora dibeduki. Payan pengendake bayi. Wong tuweke aja muring-muring tak larung ning kono rengko. Ya aja to kok dilarung. Aku ki nesu. Aja nesu ono suelek kok ngono. Loh, aku ora nesu wis elek kok. Yo, anu Ivan. Ayo. Panas. Awas. Udan. Oh, jeneng to. Hop. Akhirnya dapat. Niku wau kecilik. Ure ngono kuwi. Apa? Ure. Ayo wong iki ora ketang pisan tak jembleng iki to, Iya. Bu. Ayo, anu. Nang Nino. Panas udan aling-aling caping gunung Sineman misoa. Yo. misowa caping gunung Nadyan wadon sarta Nitang kali Ulon apa setia ning kelakon. Ino mane banyu 14 langgame. bane. Ayo sik. Dek jaman berjuang Jorak kelingan anak Oe lanang oe Tak openi yo yo. Ning saiki ana ngendi Yo. Oh. Menika saking Budi Lili Geraha Indah Balikpapan Utara. Nggih. Yo, Mbak Gentari. Monggo ayo. Keturutan sing dinyat nate jan Ayo yo. saiki
Monggo, pur. Arep saya. Yo. Yo. Tak